棒棒新果罗，棒棒新果罗，我不买有果子果，哇哇哇哇哇！红米又该我煮，两两的花费咖啡。还有，反正是他搞的，他们把这个给他们什么，不听我的命令，我来责任管理。我们那个说我们二班不合作，合作看看到多少人，八步八步完了。有有有，我们听我说，你去把兵用用，把兵开了，把都哦，把个什么工兵关了，把抓了，把抓了。
Di pokok pasangan, atur rapi kok.
个东西妈妈就买这个我才不给你要吧你看我看看他看看黑幕把你把他搞的黑幕
Bete kau kosongo berarti tok Anggor rekotok Kuto mai sorot mati tuno Teko tuiti patur Kuntulan sokato Sako hasto novo doso Koro-koro Amanain zaman kolo bendu Wukilo gak zaman kolo bendu wong bener jadi keru wong sing lukut marah mesem wili Wong kujur lagi kuku nangin sing golok marah pahit Toto kromo lagi tiru nangin sing galu-galu marah yang kecari maju Mulane esok kecek sore pagi jalaran kangkang karwi sarwo kesisi Wong lanang utak wisi wong wadon emok yantu sing tuwa banting kertu sing ngelom nubi ciyu Sinulang agomo ora dipaelu nang yen tuntunan saru malah setuju Film video setengah puru ditonton lambini nganti muru meripati nganti melulu wis sampono nganti kamuru Monggo yen ngrungokake kan kotak sak jam bae wis kaya pijer angok karo desak Patu-patu ini wis ora telate ngompok kawruh pamijen Nanging wis ana tengoro bejo bejane kang lau isih luwe bejo kang eling lan waspada Nanging yo aja banget percaya upama percaya yo malah utama Patu-patu ini ucapi kalang sugih crito mungkin ayo ngupaya buka Nang kono sung pangipur mring para miyarsa. Bukur nonggak nanti hari kurmo. Kai sang ning kantong kawon. Thank you.
Ma,
dùng miếng lệnh lên tài răng. Tài gặp ít cuốn nhớ tốt âm mùng xăm tiền anh. Phương rồi ít cụ tít tít băng, nhò vó ít cụ khát dù anh. Cùng cả xăm đi nhân mà tìm lọ cụ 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 răng. Oh, mana kan gugilan yang tinggi supaya jauh tak dimenung saurut jauh so Afrika nanti kuman yang terbayar. Meli mana yang topang tak ini sambilan gondol ini ditipan. Maka yang dijaga wong kurek yang alam dunia kena induru kurangnya orang-orang cukupir. Fadiyah yang terbayar. Bukan sambil mati blok buku kurang. Arah dulu pesawat lima sepuluh sepuluh. Tarif bahkannya. Kena ikmati dia bodoh dunia orang digawa. Jadi digawa kena amal soleh. Hingga yang bukti pekerti kan murah kaki manang sesami. Tapi cici malam bak marang kuliran karo jagat rasanya petake anggone malam bak karo kisi Allah subhanahu wa ta'ala wisang senat bantong nyumun wisi paring iyo ojo lali anggone syukur lan matur nyumun poro dirijo, poro ulomo, poro kiai ngendiko uang nge ojo lali syukur marang kisi tengah karo jagat ojo syukur utawa ojo sambat nek loro lan kosong sing kabeh sambat nek diparingi kalau gelem ajo sing syukur sing matur nuwun satu kelingan nek arep kudu kang maha kuwasa nek jo loro karo kekasih ya lah Gusti ayo ibarate ayo sok gampang lali yang kudu syukur upamane saiki zaman kemajuan zaman listrik. Lepas 10 dino urip ora syukur karo Gusti. Nanging mati ya 3 menit, 5 menit, kan 10 menit iki dino urip pegawe PLN. Kok mau mati ya cek ora urip pegawe PLN ora mikir kok ora ngono wae. Iya ya to. Makane urip sing jiwa 10 dino ora kerasa. Iya. Mau aku karo kowe ayo kan bareng tansah ngelingake supaya aja nganti lali karo siji kang mungkin mati. Oh iya ya to. Tadi tembang muji aku tembang wandang. Aku nembange iki mau tembang wis bae kae. Sang gembira. Iki kinudan ku banget iki kok ngene iki. Oh iya iki. Iki kutangan. Iki laku deh, laku deh, ini kudangan ini miliarnya ini karo dibayani diri. Mudangkan karo para anak butuh generasi penerus supaya jangan dilai karo dibayani diri. Kaya sabani bapak kiai mau sore kan. Cakupannya mau ramu, dengan kisi. Kau gitu raja kau nak bareng lu kamean. Mulau ramu jenuh jemaah apa lu lagu ini. Cakupannya udah apa ya. Kau menekan sini. Oh, anak bokong. Coba aku pun karu warang gono. Warang gono luru ya. Ya, nembang karingan tanpa kamean. Ya. Bencika sak kepane cekok sak ini ayo sampeyan aku cuma kudu ra cekok ora apal kok jajan dino salah siji kon nembang nek nganti apal iya iya yo wala anggone mbak Rina cari sapa kene iki lutik nembang kene nang sak iki nanti nak Oh,
aku jangan tabung yang aku keplok tangan tanpa gamelan ini apa waktu saya merek di jari nyutin lagi ini ada tanggap jalan karo yokon ini ranggu gamelan seorang gue gamelan ngirit biaya ngirit biaya oh kudangan ini misalnya kok sana rungan tepung karo kontos dilir ini saling mengisi tapi ojo nganti lain karo dibayarin luburno karo dibayarin juwe harus kamu bucah ini kena dicontoh bucah kena kanggu tepulat wadho ini kok bucah kena kanggu tepulat wadho bucah kena dicontoh loh bucah ini masih haji sama kandoli ini bucah kena dicontoh ini ada bucah gurung supek gurung supek ini tanggap kewajah pasang yang ini harus dibayangnya juri ngeluhur ini harus dibayangnya juri ini ya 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 ini kudang-kudang yang ada bayang pada jaman ngomongin oleh orang iya ya lah ini kena tangguh contoh kena tangguh pada tanah Ananda Nur Muhammad Khairullah ini mau kena tangguh tepuk-tepuk tapi bucak seneng karo budaya Jawa ya iki nonton burung sesu nek lulus sekolah syukuran ya wayang nang meneh terus kate iki ala mbak putri iso kapul juragan kopi wae sama ayo wong nanggap garing dolke kopi sekarung e sampe kopi sawit ke sampai di bayangan tinggal ini kopi sawit lah tenang di dosa pote dosa pote lembang pisang menek tuh lembang pisang menek itu mau nopo senang senang nopo rile oh iya nyanyi ini bintang siap-siap keren taruh gelap sambil mempunyai nyanyi bintang kok iya tak boleh nyanyi apa ya tapi gue gamelan ilir-ilir gue mau tembang tinggalan ini Kanjeng Sunan Kalijaga singaran Kanjeng Sunan Kalijaga aku nyuwun karo ibu Aranggono tembang ilir-ilir kita boleh sing kepenak dirahmani erir tanggur mohon Jadi cawan yang betul, enak mana? Betul, enak.
saya peralatan ini bakal kok. Jadi saya kata, aku takut dikit, takut apa. Tapi lagi-lagi sebesar dia kok peringan lagi. Karena ini kan jenis mencari juga. Duk nalipu tahun saya pun 470 Masehi. Kanjeng Sunan Kalijaga nyipta tembang lirih amarga saiki bebarengan karo para wali mbiyantu Sultan Demak Bintoro lajeng patah ing ngajejuluk Syekh Alam Akbar nyebarke agama Islam banjur Kanjeng Sunan Kalijaga sawise padha gawe panas wamane gedhe-gedhe digawe kodundu misalnya para wali menjadi gamelan, kita gunung gamelan nopo. Tunggu, undang poro. Kamu rosa, injengin. Keraton Demak Wusono, menggono kandeng kurang kali jokot, kandengan penemu. Gamelan disabut, tiras pantas, mengerti maulid Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Disabut, mengharap masjid Demak. Jaman limo soi jati tabuh nangarap masjid Demak wang nego kumis moro gamelan kang ngungkung kakek poro kabung tanah poro kawulo saku bengin raton Demak podo nyepak kepengin roh dan kepengin krumu gamelan usono kanding Sunan Kalijaga paring jauh kue yang ngarap nyepak gamelan rungok keikuan amin gamelan kue kudu sesuci lebih gijik wudhu dan moco sahabat ashadu ala ilaha ilallah wa ashadu ala muhammadu rasulullah kalau di kolong ono suka dohim sayu sehudu sayu ngucake ashadu ala ilaha ilallah wa ashadu ala muhammadu rasulullah lubu agama Islam banjur Sunan Giri paling jauh Pak Hermono saiki para kawula iki padha nyatet gamelan gelem ngrungokke swarane gamelan gamelan tak jenengi gamelan sakadat taen ono sing tembung gamelan sakaten oh ngono nanti seprene tumpengin kraton-kraton ngayu Jakarta Surakarta sampun tanggal 12 mulut nabuh gamelan sekaten kok gamelan sekaten kang ngurmati wong main mati mau nabi salam Muhammad sallallahu alaihi wasallam oh ngono terus dulu panjang kanjeng Sunan Kalijaga mah paring memarah sholat ngaji kalau kau kaji mono saat itu kau tuh bisa ngaji bali nang ngomai diwi-diwi kau nenguntun keluargane nenguntun tonggo lan peparone usani kau yang ngono kau tuh gelem ngerasuk agama Islam sayur yoso lancar oh ngono kalau kau yang ngono kanjeng Sunan Kalijaga kuwi mau ngrepot tembang ini lir-lir tanduri rusun lir ijo royo tak sungguh semantenannya jadi suwi lir angini amal kebodoh ayam pikir yang boleh merasuk agama Islam lir-lir tanduri rusun lir ijo royo tak sungguh semantenannya Bucah-anon, pilih no pindeng kuwi, linyut-linyut, pilih no kanggu, masuk jodoh dilok. Tapi siapa? Tulisan narak, buswarapi, angel, dalam kulinannya bucah Jawa. Mempelajari kalau tembung saya ini, sholat ngaji orang gampang, ibaratnya, wik pindeng, linyu-linyu, penekmu. Kanggu masuk dodot irodot isandangan kanggu masuk lahir lan batine oh ngono kata pira kumitir becai pinggir kemana cimatan no kanggu tiba minggu sore ibarat isandangan disuwek lakon kan Allah mitidondoni buju mati supaya dibutuh ibarat lelakon semora prayuga laku semora kena itu wadah aku sing Allah kuwi dibuat
ci voglio rassicurare l'andrata né in parate tanto non si sa chi può dormire e non ho cambiato se può non usare e tu la cani sai pure se fu fatta la mattina oh non so l'anno non ha fatto il cuscino che non taglio c'è tutto ciò la stella che era andata e ne ha ma il cuscino ha lasciato la nuova tanti la cuscino è la sembra oh no Pumpong pasai rembulan, pumpong sembar karang, pumpong isi nom, isi rosong. Oh, ngono terus ayo. Waktu sembang isi bulan itu tutur lah. Ayo. Mulai lilir itu nanti selindru, ya apa nganggu pilok, ya apa ayo dikacar pilok itu. Ya, pilok itu. Apa lo kan? Nong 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 nong. Thank you.
bapak nek sengitote piyayi lukur kaya-kaya sengito wali kaya kepenak iya dililing tabu jamlan selindru kepenak tabu jamlan pelok ya kepenak tapi juga kentungan ya kepenak nek cara kita goingan go tabu tabu lagu tabu jadi ini dikeploi keploi lagu ini telah apa pindu sepelak pelak ya ini pilih-pilih orang yang lirik ini ya senang kowe engkau dibayangin sendiri ya mama lu roci nama leri ler tandur rebosul cetane kan kencengan kali jaga lah iya iki pitutur tumrape mas mulu ki makomo Islam oh ngono nalika taun 1473 Masehi tenang ya Dre Mama, Mama,
mama cici langsung semanggil. Bukan berarti mbak cici, kalau mbak cici cici. Langsung semanggil. Thank you.
Kalau malas tinggung cewek ni, saya kalau ni saya nak pengen pak, ni saya merasa cewek ni kan. Saya pun tak cakap ni kan. Wah, saya pun tak cakap. Jadi kalau ni belok ni kan dah ni kalau malas, saya on drop ni buat ni tu. Tunggu.